saksana Syekh Wafa sigratuma dak sing mimbar alinggi ngambal andep sahanya dakang asta Isyadul qadir jalan ursarwi aris wacana Tuhan ing besok poma yang tekeng sawiji masa mapan yakti Tuhan oga anggen tadi lingi hamba maka Tuhan doa kena dan walas maring wong tua maka sagunging ulama us ana ing atas Tuhan lawan sawiji carita saking syahbazat kang mulia lawan satu hune anak tasbih Syekh Abul Wafa kang wis sinungakeun iya insya Abdul Qadir jalan lamun dineken kesma wijilemu berperyangga kalawan malika wajah pasungi Syekh Abul Wafa yang Syekh Muhyiddin Sumala jajarit ingkang rasukan winaris dening sahabat awas ta'ali aulia hei tikang derbe putra sampuning ali sumala jajarit ikut tumadak maring Syekh wastamu